birahmatika ya Rabbi latakoro jana sidik-sidik raka toro saya suwe dati jadro kaya wong tuminta doso dilakoni saben dino doso lantaran omongan taran kuping lan moto kadang-kadang ora kroso teko pancen wis kulino sing ati-ati eling lan waspada manawa sira ngobrol karo kanca ngocahalane liyo kadang ra rumangsa awake gawe dosa asik ngomong-ngomong karo ngrasani ngowong nganti ra sadar amale banjur kecolok.